Mbak Ita Ariel ki telepon men ra dicuweki mulane. Mbak Ita telepon ya Mbak Ita. Tambah embul, aku mundak 4 kilo. Mbak Galuh mudhun 2 kilo, pindah nang aku. Ini pokoknya tambah gede. Wow, pokoknya dia tuh kalau berdiri seksi, kalau duduk ngebaki kursi. Gitar Spanyol. Ya Mbak Galuh itu prinsipnya begitu. Jadi Mbak Galuh itu prinsipnya berdiri seksi, lungguh ngebaki kursi itu. Bar iki iklan. Bar iklan terus telepon meneh. Dicoba ya. Mbak Siti Aminah, kepiye kabare Mbak Siti Aminah? Mas Surat ya sehat-sehat dong. Sebelum terapi GE dadakan, tinggi badan saya hanya 159 cm. Tapi sekarang menjadi Iya. 165 Mas pipimu lebar, iya iso nggo anu iso nggo badminton. Menggunakan teknologi dalam terapi akan Ojo yo Mbak Vina, Mbak Vina, Mbak Jenong ojo telepon meneh. Nek telepon meneh yo mesake koncone. juga mengobati penyakit kanker, Liyane, liyane. katarak, prostat, dan diabetes. Dengan metode penyembuhan mematikan akar penyakit melalui titik meridian akupunktur serta menggunakan ramuan leluhur Bojoku yang mau turu, Pok. dikombinasikan dengan Paling dong ngobrol Mas untuk Jono. mengobati penyakit kronis Anda Bangsat. tanpa operasi. Madang paling. Jangan ragu untuk Ya, ya Mbak Agnes nek telepon. Aku ki nek poso dhek madang golek dhewe. Janji. Kunjungi kami di Pengobatan Resmiati telepon. Pinky telepon Pinky coba Pinky. Hah? Men makili saka Blora. Bang, Sony ning ndi? Sony? Mas Anggit Tak kira nek metu Ratmaji. madang. Rambutnya sangar. Nggak apa-apa rambut sangar tapi hatinya sabar. Iya, cie cie cie. Ah sida madang. Lah kae galuh dhek guyang karo seliat-selit. Halo Mas Fahmi, apa kabar? Mas Fahmi sehat ya? Besok kalau Mas Fahmi ulang tahun undang Mas Tejo lagi ya. Bilang sama Enci. Halo Mas Sumpeno, siang juga. Mbak Agnes ya nyoba. Nomornya 451666 luar kota Jogja 024451666. Mbak Winayu telepon ya. Oke Mbak Ruang Kaos, hati-hati, semangat aktivitasnya. Saya ya. Asin aku karo ngempet weteng. Dan bobotku ki wis medun. Amin. Wow, kembali lagi di Langan Suara Maknyes. Terima kasih. Ini salam-salamnya lewat streaming kita, juga lewat Instagram kita. Terima kasih matur nuwun. Semua bilang katanya kita hari ini seger-seger loh. Alhamdulillah seger lah, apalagi kita habis lockdown kayak gini masih lockdown. Aduh. Iya, seger tuh maksudnya bukan seger wajahnya loh ya. Ih, seger apa? Segerdu badannya ya. Seperti aku kalau berdiri seksi, kalau duduk Ngebai kursi, nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kayak aku rambutnya sangar ning atine sabar. Oh, begitu. muka boleh sangar, hatinya tetap Hello Kitty. Yuk cus ya. Hatinya Mickey Mouse sama Hello Kitty. Yes, dan kita masih berikan kesempatan untuk penelpon yang ingin bergabung bersama kita di 451 666. Luar kota Jakarta ada di 0274 451 666. Iya, yang pakai handphone juga harus pakai kode area. Kalau nggak pakai kode area nggak bisa masuk Betul, nanti. dan tentunya pulsanya harus penuh dan ono sinyale. Iya, pokoknya tetap ya, cukup neng omah wae kita yang menghibur Anda di layar kaca Jogja TV. Terima Yes. sayang. Oke, selamat siang, Langan Suara. Pak ya. Ah, aku juga apa lagi ini? Merasa dicueki. Aku sering nonton fotonya dia. Di mana? Fotonya dia tuh kalau di-upload Instagram, dia mesti nempel sama yang namanya Dimas Tejo. Ya ampun, apa iya sih? Iya, nempel di belakangnya sambil senyum gitu sampai Mas Gargo itu sampai tanya loh sama saya. Nah, ini gimana? Iya, itu kapan ke Jogja lagi begitu Aduh, loh. sebenarnya mereka juga saling merindukan. Eh, kita gibah loh, kita gosip loh. Yang ada di Jawa Timur tadi Jogja sudah, Bekasi sudah. Eh, kok sekarang melancong ke Jawa Timur? Sapa dulu dong sayang. Oke, selamat siang, Mbak Cantikku, Mbak Ita Ariel. Iya, jadi ini. Aduh. Satu pertanyaan dijawab dengan jujur. Apa? Mbak Ita itu kangen nggak sama kita-kita? Kangen banget. Oh, kalau begitu, ayo kita nangis bareng-bareng. Eh, nah, wong kangen kok malah nangis toh? Ya berarti kan nyanyi, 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 sitik, sitik nyanyi. Aku nangis, aku kangen, janjine mbiyen, Kowe seneng. Terus. Nanging neng Jogja. Eh kan toh, nanging neng Jogja. Rungokno to? Oh, tak cipok kadasen kowe kok. Rungokke, nanging neng Jogja isih ana corona jadi menghambat pertemuan kita. Oh, akhirnya padahal corona ora neng Jogja loh. Kabeh. Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Tapi yang pasti kita tetap waspada dan hati-hati. Oh, oh, pantun. Ayo sayang, kalau nanti pantunnya bagus tak hadiahi pentol, bakso. Aku mau pentolnya nek ming siji. Yo nanti tak double 8 wes. Pantunnya kepiye? Mlaku-mlaku ning Magelang. Aduh, aja ado-ado ning Gunung Kidul wae nang ketemu Kang Mas Tejo. Kudune ya adus keramas. Oh, mlaku-mlaku ning Magelang kudune ya adus keramas. Artine Rinduku padamu, Saya. kowe sampai Mas. Halo, jalan-jalan ke Magelang mestine ya adus keramas. Rinduku padamu sayang terhalang ke virus COVID-19. Yeay, kamu pinter. Nang ning ning nang oh, nang ning ning nang. Oh, sini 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 dipeluk dulu sini. Ayo, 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 ayo. Ya Allah. Eh, nih, sebentar. Mbak Ita mau tanya. Mbak Ita masih aktif bekerja atau ikut diliburkan dulu? Masuk. Oh, masuk. Alhamdulillah, tapi tetap jaga kesehatan. Jangan lupa selalu memakai masker ya. Sesuai dengan anjuran pemerintah, untuk orang-orang yang sehat kita wajib memakai masker kain dan biarkan masker medis biar yang memakai para medis atau juga dokter. Iya, tenaga perawat. kesehatan yang pasti ya. Betul. Dan satu lagi Mbak Ita, untuk menjaga selalu menjaga imun tubuh biar selalu fit ya. Yes. Kalau sekarang kadang mungkin susah ya untuk herbal-herbal ya, minuman herbal sekarang susah sekali, tapi apabila ada baiknya juga ya minum minuman herbal kayak sari jahe, pon-pon dan sebagainya. Dan Harusnya minum vitamin juga betul biar imun sekali. tubuh kita kuat. Betul, tapi imun itu bisa diciptakan dengan diri kita sendiri, yaitu selalu berpikir sehat dan selalu berpikir positif. Dede, jangan lupa Dede. Yo sampai gosong iki. Aja direng aku mending Dede. Gosek-gosek, Mbak Ita ki gosong. Koyone wingi ya wis ireng. Mas yakin. Maafkan aku ya Mbak Ita. Manis. Ya. Tapi kan manis. Ya, betul sekali. ya. Itu yang nggak bisa kita lupakan, manisnya itu loh. Ini seperti saya. Iya. Kalau pas main ke Jogja TV itu aku misalnya aku ke kantin belakang, aku pilih minum air putih. Kenapa? Ya nanti duduk di depan Mbak Ita. Oh, berarti airnya serasa teh manis gitu ya. Sekarang mau salam buat siapa Mbak Ita? Silahkan. Salamnya buat Mbak Win, Mbak Jendong, Tinggi, Iya. Bunda Ani, Bunda Agnes, Mbak Ras, Bunda Aka, Mbak Wati Lelenta, Yes. Mbak Rizky Rane. Pokoknya semuanya saja sehat selalu. Ya. Salam kangen. Kangen balik. Ini pasti Ya? Ini pasti Mbak Ita misalnya nanti tak kasih lagu tatu gitu seneng kayaknya. Mas Ece nyanyi dikit dong. Mas Teci masih tidur sayang, ntar tak sampaikan ya. Mas Tejo tuh kalau jam segini bobok siang, soalnya dia kalau nggak bobok siang nanti malamnya rewel. Ngompolan. Ngompol soalnya gaweane kok pempes entek lockdown. Oke, itu aja sarannya berarti siapa? Itu semuanya ya. Pokoknya buat semuanya saja, sehat selalu Terima buat Mas kasih. Tejo. Ya. Salam kangen. Salam kangen balik. Oh ya, semangat ya olahraganya. Makasih. Dadah, Mbak Dadah, Ita. bye-bye. Ya, yang ada di Ngawi, Jawa Timur. Yes. Kalau tugas kadang lagi di di mana ya tugasnya itu lupa aku. Di Jawa Timur juga tapi lupa Jawa Timur, namanya. Nganjuk. Bukan. Di mana? Ngendi to? Ya pokoknya di atasnya Ngawi. Iya. Tapi tugasnya itu di mana sih lupa aku Ngawi. Jawa Timurnya. Tapi nggak apa-apa. Nggak Satu penelpon lagi boleh ya. Yuk, ben roto paling lah ya ben do seneng atine nggo tombo kangen siang hari ini.